Maksudnya tiang berjiwa Semar ngoten nggih. Nggih, jiwa Semar. Jiwa berarti, Semar. Nggih, kala wau Sri Gotama kang dipun dawuhi ruhanira kakek kala wau. Dadi wong cilik dadi ratu. Nggih, wau dadi wong cilik kan. Benjing dados obore jagat mangke sabda Dharma. Nggih dados obore jagat. Tapi mau korban. Korban ya. Nggih mau korban. Dadi mau korban soalipun nggih nek mboten mau korban kan mboten mboten jagat. Tapi sedaya mereka kang ingkang mbuka karsane yang mau kuasa mriki kala wau ngene wong cilik dadi ratu niku wau pun kabuka karsane yang kuasa dados mangkene Semar dados ratu mangke kan wong cilik dados ratu mangke niku berarti lah dari kalangan orang kecil mangke niku mangke sing dados ratu lah cara anu ini kan Semar itu kan wong cilik nggih niku dadi wong cilik kok klaklek wong nggone etilae pamong kan sok dadi ratu niku ning mboten kabuka karsane yang kuasa kan mboten ngerti boten saged. Lah mungkin niku diwiwiti bencana ageng, Pak. Nggih. Mila kata Sri Gotama niku kan satria piningit, tegese satria piningit niku kan dilungguhaken ten simbol sabda dharma. Kalih Gusti Allah. Berarti kan Sri Gotama niku Sri mila ratu Gotama ki putih, dadi ratu sing putih dadi utusane sing putih yang baik. Jadi wong tanah Jawa sing wis putih memang dipanggil diberi gone ajaran sabda dharma kalih Gusti Allah. Mula jenenge satria piningit niku kan kula pun ngomong kawit winginane itu sat niku 6 tri niku 3 dadi tiyang sing saged nutupi babakan ngono. Niku nggih satria piningit niku nggih. Nggih. Dados nggih kados Pak Jokowi nggih satria piningit. Musa ora satria piningit piye wong. Sluntak-sluntu presiden tanpa nggawa pengawal ora diopo-opo satria piningit. Nggih ta? Nggih, leres. Ngoten lho. Nggih. Dadi presiden nomor niki kan pun boten wonten sak gane dhuwur-dhuwurane enten sing sluntak-sluntik kados kados Pak Jokowi. Pak Jokowi satria piningit. Ya Pak no satria piningit niku. Bana berarti mangke niku nek sabda dharma sampun dados sepore jagat niku sing ngratoni Semar langsung mangke. Nggih, maksude tiang berjiwa Semar ngoten nggih. Nggih, jiwa Semar. Jiwa berarti, Semar. Nggih, kala wau Sri Gotama kan dipun dawuhi ruhanira kakek kala wau. Dadi wong cilik dadi ratu. Niku wau dadi wong cilik kan ya wong sing tau momong satriya. Dadi kaya Semar iki kan momong satriya. Jaman nek cara wayang jaman Rama sampai jaman Pandhawa. Ngoten lho. Kan ngoten. Momongane Semar iki. Niku nembe tukule adil mbah niku okay. Sing nggih. Ya adile mriki napa Pancasila pun gone gagah tetimbangan. Nggih nggih. Sing tunggal setya tuhu marang anane Pancasila kanthi jujur lan suci ning ati kudu setya nindakake anger-anger ing negarane dadi dadi manungsa sedaya niku setya kalih nindakaken anger-anger negarane dados negara damel napa mawon kon mboten anu mboten ngurusi wong negara menika medine damel sae angger-angger damel sae mboten ngarah damel awon kan ngaten nggih lah sak mangke kan kadang-kadang wis ora setuju iku kan unjuk rasa kan kan ngaten niku ngaten lah dadi mboten saged soalipun kan atus ngene
Nomor 3 melu cawe-cawe cancut kali wondo anjogo akeke nusolan bangsane dadi dados nggone tiyang menika mboten angsal nggih menika niku nggone meni. Dadi kudu melok cawe-cawe dadi nek ana tanggane gandan omah ya melok nyokong tenaga napa arta napa bermacam-macam sak kegiatane piyambakipun kala wau jenenge melu cawe-cawe cantut tali undo anjogo ateke nungsolan bangsane menika atus menika berat niki kok Mbah atus kok mawa korban bangke niki kebangkitane niku nggih mangke ngaten cara anune kan nggih niku wau gone Sri Butom kan Serawung kali ini Ratu Kidul Wau tahun 50 gak salah mungkin pun edek ini kan betul cerita ake ini kan tangkat ini Ratu apa Sabto Dharma bisa jadi apa rejaka bisa Sri Mange mau korban besok ini gingsir ngalor itu Sabto Dharma jadi apa jaga tapi mau korban nanging warga kafe kon masang janur gini belah ketupat atau gini lingkaran tiga sifat keagungan yang mutlak niku benjing selamat nggih dan niku benjang tentara itu ngertos mboten wantun ngelebeti soalnya kan pun ten anu kan pun tengar wonten tengar ya nggih sami sejarahe Anoman Kobong dadi negara ngalengka kobong daya niku omahe togek mboten di obong soalnya mboten ditroki mergi togek dikandani kok omah pasangi nggone ngape nggone lawangan wae janur kuning kok berarti pasang janur kuning berarti wae toko yo berarti mawon nggih selamat toko oh sadarenge sampun nopo-nopo rumiyin yeah. Ngaten iki yo kan niku Sabto Dharma duka ning dadi obrijakan niku kula mboten ngertosi taun pinten-pinten kantun ingkang moko waos soalnya itu tapi pun kalau yakin tahanan dunia orang langgeng tangsa wah dicir hanya kero menggilingan kero wau medini dunia menikam boten tetap selalu berubah-ubah milo kan bijang nek pun Sabto Dharma dados obrijakan kan pun boten agami gitu. Okay. Duka terpundi ilange agami gitu. Tonton boten wonten agami. Dadi anane mung kepercayaan terhadap Tuhan. Dipun percaya ten ngene Tuhan tok. Pun dados setunggal panggih. Satu kepercayaan ngoten. Nggih. Percayaan terhadap Tuhan. Terhadap Tuhan. Nggih. Pun boten wonten tiyang beda-beda akan malah. Nggih, boten wonten kathah iki agama iki. Ya agama iki kabeh awakku kabeh ngene anu soalé kan manungsa menika kan sedetik berubah-ubah nyokro manggilangan tegese manungsa menika kados dening simbol Sabto Dharma ireng abang kuning putih iku ingkang sampun kula anu jare mboten angsal lho ngene dijelasake iku kadeng ngene anu ati kula jelasake iki ngantos jane namung jeplik nggih namung sederhana mboten kok terus secara langsung niki saking mriki medale saking mriki jane mboten ngerti cuma tuntunan niku jane mboten ngerti jane jumbakan kula wantun ya mbak nek dukane saking
Dhuwur nggih, namung monggo kersa. Sebenarnya karepe sae, Mbak nggih. Nggih. Segala agama nanti akan menjadi satu, Mbak nggih. Nggih. Satu kepercayaan. Satu kepercayaan. Nah, mengke kan kata. Nggih. Agama 6 tambah kepercayaan 7. Nah, kepercayaan nambah masing-masing kepercayaan. Ini lho, nanti masing-masing kepercayaan. Nanti nopo mawon, kepercayaan nopo mawon ten Indonesia wonten. Milo Menteri Dalam Negeri okay. Tahun 2012 niku ngedarakan surat. Nggih. Okay. Menika nomor 33. Nanti sinten ingkang saged maringi serat Menteri Dalam Negeri nggih menika tulisan A kali B niku dilebetaken GBIN. Nah, nembe tahun 14 niku nembe Sabda Dharma Indonesia. Ingkang mlebet daya dereng mlebet. Kula nggih kula aduh kula mugi-mugi sedaya kepercayaan mlebet to. Niku lho kesayangan kejawen. Nggih. Dados menika dados namung Sabda Dharma nggih pun kados agama pun duduk ten ngene porsi ngene ngene 29. Nanti pasal 29 nanti nih masalahnya kan dereng nggih dereng wonten ada semenika tahun 14 niku Sabda Dharma wonten niki dek duka pun duka mboten kertas lho ada semenika secara langsung ingkang mimpin ten nggone pusat menika menteri kalih Menteri Dalam Negeri, Menteri Kebudayaan dan Pariwisata. Sing kepercayaan sing pun mlebet di BIN itu. Pertama Sabda Dharma, Mbak. Nggih, pertama Sabda Dharma.